Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabari lare-lare? Sehat-sehat sedanten nggih? Pinanggih malih kalian Ustadi wonten ing pasinaon basa Jawi kelas 6. Monggo, kita wiwiti pasinaon ing dinten punika kanthi wawasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lare-lare, minggu kepengker kita sampun nyinaoni prastawa budaya babagan upacara kedah sinten. Tujuanipun inggih menika lare-lare anggadahi wawasan ugi pangertosan babagan prastawa budaya ing tlatah Jawa Tengah. Lare-lare, dinten menika kita tasih nyinaoni babagan prastawa budaya. Ustadi badhe ngadharake tulodo prastawa budaya ingkang tansah diuri-uri dening masyarakat Jawa khususipun tlatah Jawa Tengah. Monggo dipun simak kanthi permati. Prastawa budaya pasinaon ingkang angka kalih piwulangan basa Jawi kelas 6. Lari-lari, sadèrèngipun Usdadi ngandharake tulodo-tulodo prastawa budaya sakliyane upacara tedhak siten kala wingi, Usdadi badhe tanglet sapa sing ijik kelingan apa iku prastawa budaya? Nggih. Prastawa budaya yaiku kadadian kang wis dadi kabiasan masyarakat. Sing klebu prastawa budaya ing tlatah Jawa Tengah yaiku angka setunggal nyadran, angka kalih sekaten, angka tiga nggih menika yako wiyu. Cobi dipun simak katerangan babagan nyadran, sekaten lan yako wiyu menika. Engkang angka setunggal nggih menika nyadran. Napa niku upacara nyadran? Nyadran nggih menika salah siji prosesi adat budaya awujud kegiatan setahun pisan ing sasi ruah wiwit saka resik-resik sarian leluhur mangsak panganan kaya dene apem, ater-ater lan slametan utawa kenduri. Nyadran minangka pakurmatan kanggo leluhur ingkang sampun sedo. Ingkang angka kalih nggih menika sekaten. Sekaten nggih menika upacara minangka mengeti ambal warsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diwontenaken ing saben tanggal 5 sasi Jawa Mulud ing alun-alun Lor Surakarta lan Yogyakarta. Upacara sekaten kala biyen diwontenaken kalih Sultan Hamengkubuwana setunggal kangge ngundang masyarakat mlebet agami Islam. Katerangan tambahan babagan sekaten. Acara puncak sekaten iku ditandai grebeg muludan sing diwontenaken ing tanggal 12 persis ing dinten ambal warsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiwit saka jam 8 esuk. Lare-lare, sinten ingkang sampun nate nonton sekaten? Nggih. Nawi benjang wonten acara sekaten monggo dipun tonton nggih wonten ing alun-alun Lor Surakarta. Lare-lare saged tumbas maneka warna jajanan utawa dolanan kayata kapal-kapalan, kodhok-kodhokan lan maneka warna panganan sing didol ana ing acara sekaten. Angka 3. Nggih menika ya kawiyu. Napa niku ya kawiyu? Yakowiyu nggih menika sawijining upacara adat Jawa wujud nyebar apem ing tlatah Kecamatan Jatinom, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah. Upacara iki diadani setahun sepisan saben wulan Sapat ing dina Jemuah Minggu kapindho.
mapan wonten komplek pasarian Ki Ageng Gribek kang dadi siji karo masjid lan ngoro-oro. Upacara adat Jakowiyu nggih menika nyebar apem kang cacahe atusan ewon, diwiwiti bakda salat Jumat. Lari-lari, upacara adat prastawa budaya kados ingkang sampun usdati andharake kala wau mugi-mugi saged nambah wawasan lan pangertosan. Tasih kathah upacara sanesipun wonten ing tlatah Jawa Tengah. Lare-lare saged nyinaoni kiyambak saking buku budaya Jawi utawa internet. Mekaten kala wau pasinaon ing dinten menika. Mugi-mugi kanthi pasinaon kala wau saged nambahi wawasan lare-lare. Salajengipun lare-lare saged nggarap gladen wonten ing buku BBD jih menika kagiyatan setunggal lan kagiyatan kalih. Usdati kinten pasinaon ing dinten menika cekap semanten. Dipun sambung malih wonten ing pasinaon sak candhake. Monggo pasinaon ing dinten menika kita tutup sesarengan kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.